ana ning pring surat temanggung. Dadi iki dalan perbatasan arah Temanggung, Magelang lan Semarang. Tugu Sebusar ing Temanggung, Jawa Tengah dianggap titik tengah alias 0 km Pulau Jawa. Tugu iki ana ing tapel wates Desa Suropadan lan Desa Kuben, Kecamatan Bringsurat, Temanggung. Wiwitane tugu iki digawe saka bata gedhe sing dipercaya asale saka jaman Kerajaan Majapahit. Ing sadhuwure tugu ana watu kang awujude wudel utawa busar kang tegese tengah. Agrowisata Suropadan minangka papan wisata sing cocok kanggo sampean sing pengin ngerti babagan pertanian, perikanan, tanduran hias, lan usaha kecil menengah utawa UMKM ing Bringsurat. Ing kene, sampean bisa ngunjungi acara pameran produk pertanian lan UMKM. Agrowisata Suropadan dumunung ing Jalan Raya Magelang Semarang, kilometer 13 Krajan Setunggal Suropadan, Kecamatan Pringsurat, Kabupaten Temanggung, Jawa Tengah. Objek wisata Watu Ono iku sawijining panggonan wisata alam kang dumunung ing lorong Bringsurat, Temanggung. Ing kene, awake dhewe bisa nindakake kegiatan outbound sinambi ngrasake suasana alam sing asri. Rencana mbangun flying fox lan rafting uga disiapake ning kene. Bringsurat iku desa ing Kecamatan Bringsurat, Kabupaten Temanggung, Provinsi Jawa Tengah. Tlatah iki mapan ing jalur utama Semarang Yogyakarta. Kecamatan Bringsurat punika 16 km saking Kutha Temanggung. Kecamatan Bringsurat iki jembare 5.727 hektar. Kanthi rincian 639 hektar sawah lan 5.088 hektar nem sawah. Kabupaten Bringsurat kaperang dadi 14 desa, 114 dusun, 370 rumpun lan 112 rumpun masyarakat kanthi 14 lurah, 275 aparat desa lan 150 anggota BPD. Rata-rata warga ing Bringsurat uripe dadi petani pangan, kehutanan lan perkebunan.